Sore-sore padang bulan. Ayo kanca padha dolanan. Ini kan ini dong. Korek. Apa kan rene. Rame-rame hidup kekece. Ana nek talindri kene. Kai Bulane yen disawang kang awe-awe. Kaya Ngeling hati kanca kabeh aja turu sore-sore. gedhok Asale saka tela mata ngantuk ikut nambane apa ala-ala gedhok asale saka tela yen ora petuk atiku dadi gelo aja ngono mas aja ngono kadung janji mas aku mangko Jajal niken. Iki nembang ira sepot iki mau, Dik. Jajal. Siji. ayo ngaji Asoy. Tonyo tenan kok. Arepe asoy. Asone aja ning niken. Aku mek asoy tok. Ngapa? Kowe ki asoe ning lho ning wayang Bratasena ka lho. Asone. Aku mek asoy tok. Kowe mak kecup ngono. Siji. ayo ngaji Loro. sinau menera bodho Telu. golek ilmu Telu loro siji. Iki tak goleki nggon ki lho. Ayo gandul dateng para yai. Asoy. Duk kowe iki pikiranmu mek asoe tok lho kowe iki aku. Papat. salat talat 5. perintah agama 6. ati ayem 4, 5, 6. Lembar kuwi terus 7, 8, 9, 10. kok dia nggak cerdas kayak aku Gak cerdas. Kowe gak cerdas kaya niken Aku lho, ora Duk. cerdas, aku sih tak pikir mek ini asoy. spontan loh ini Jajal. spontan loh Nikene tanpa diwarai iso lho iki mau kok ya. Selantem. Mesemno. selentem sing ngendi Gantem ka lho, gamelan ka lho. Selantem. aja slenco ing tembung ngono ya Ya, pas sih, gak Gender. tak tekena sesender Ya bener senden marang pengiran. Ora diwarai kok iso. Sik tak golek nih. Katuk. ketok kemraket mesti matok Iso. Lah nek jedor Jedor. kan lho. Aja nyejit timbang tredor. Ana gambang Mas, Gambang. ana Ana bonang. bonang, ya ana bonang aja seneng klebon barang sing rawenang. Asoy. Golek iso. Niken wae cerdas ora iso ngono. Aku. Usah. Ora niken itu spontan lho, ora. Loh, iki lho. Ora dibisiki sapa-sapa iso iki mung Oh, Mas aku. bocah iki pancen sing petuk agiki yo. Bocah iki asine iki lek perkara situasional bocah iki pinter, Pak. Iya, iki sinden milenial. Jale Tuk, ya pancen abahe menika Nggih. sampun paring mandat ket kala Nggih. wingi. Sing penting bengi iki abahe Nyanyi. ngajak bahagia. ya Iya. Ngajak seneng Iya. bareng bagi kebahagiaan. Insyaallah kebahagiaan ini semuanya akan menjadikan ridho dan hidayah pikantuk berkah pangeran sang Gusti Allah Subhanahu wa Amin, taala. amin. Amin. Wis karek sampean nyanyi engko bari Om ngono. Coba, Nduk.
manut panjenengan pundutane wis manut mawon iki kok bar iki apa minggah bebarengan karo awake dhewe. Ning sadurunge niken ben ngaturi panglipur buat warga masyarakat sing padha pareng rawuh wonten ing pondok pesantren menika juga buat kanca-kanca santri Al Badru Alaina. Al Badru Alaina. Nah, kene iki enek jingle. Al Badru Alaina. Abahmu. Jos. Gus Audin. Oke. Pacar berlian. Luar biasa. Iki nduk, ngene iki. Kowe nek ning kene wis ngapal iki berarti sekulino diundang. Nggih. Oh ya, kowe iki ana pundutan saka Bunyai nduk, tembang lawas, tembang lawas. Apa Papa? Anu sing bongko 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 bongko. Apa kuwi? Kone terakhir aja diwehi mek bong tok terakhir. Kebablasan lho. Wong iki tembang iki kebablasan angel lho tuh kowe. Marai helmmu pink lho, mari kowe. Agak aku Mas aku. Coba ngagem bawa ke? Iya no, iya bawani. Iki lagune Anoman Obong, Niken menjadi vokal. Niken sing nyanyi. Sing nyanyi. Terus sampean? Engko aku iki sing dadi anu. Cara anune Dasa Muka. Lah, kayak Anoman sing pas kobong. Oh iya. Nah, pas kobongane kluthuk, pas kobong. Aku gelem nek pas kobong tapi aja kaget ya. Klenek suara mak kemritik. Luas aku. Caritane. Bawa nek. Sepira di. Nah. Ki tembang lawas banget spesial pundutan saking Bunyai cah bagus. Nggih. Nduk Niken Salindri. Nah. Karo didongake nduk Gus R. Heeh. Gus Nika R. ya. Gus R kalian Abah. Oh, Niken ben menyapa Abah dulu. Niken menyapa Abah dulu. Abahamu. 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 Sugeng dalu. Mugi-mugi sehat selamat. Amin. Sudah? Gus Audin. Menika Gus Audin. Gus Audin. Ya, Gus Audin nggak pakai lipstik. Itu pakai. Celak. Soalnya Loh, pakai itu sunah Rasul. Biasanya lagi celak kan nge lipstik. Lah iki tau gawe celak kirengan malah koyo ndruwo. Enggak, tapi ini udah pakai lipstik kok. Sudah. Sakit lipstik sudah. Tapi tadi merah, tak gue makan guli aku deletek entek. Asoy. Neno nano, sakmono, cah bagus. Den, Sik jajal sik. Ceritane wayang Jawi Anoman mere. Genten Mas. Genten. Hing praja lengko raja. Ayo. Tutup. Oke. Raja arane. Ayo Mas. Mas Klitik ayo. Gawe geger nyolong TV. Cangkeme. Kurang ganggu kowe. Sinto. Zaman Anoman kuwi urung enek TV. Sinto iki ora ndek apa-apa. Konsentrasi. Gawe geger nyolong Siti. Weh nular-nulari kok. Sinto. Ayo gentenan. Anoman. Sampeyan lho kudune. Ayo. Maju tuh. Anoman cancut Cari aku. Tumandang. Cepetan. Iya. Ngalengkowo Bisa. dadi amu.
wong gedhe nyeluk pemadam kebakaran. Ngalyo jroning praja aku kowe kobong gedhe jroning praja njaluk nyeluk lah iya dadi iki nyeluk pemadam kebakaran ben kobonge ora gedhe ngono lho Mas aku nyawi bojomu jroning praja iki musiknya digarap piye versi gamelan apa versi musik kolaborasi dengan kolaborasi gamelan ya inem rolulu tak tonton nih iki nek anu tengok-tengok koyo ndelok dagelan apa lha kuwi kanca-kanca hadroh kok pene to kaya ditabuh karo gamelan karo musik dadi siji nah Gus ngomongi komposer sampean komposer cara lawas ya Gus pinem rolulu ro pinem pinem rolulu pat mo dang dengan plak enak engko pas ewae Gus pas ewae nih mungkin karo hadroh nggih ewae niku sik sampean dadi anu to dadi kondektor kae to kondektor nabrak cengelmu apa ngono kae kondektor kondektor komposer ya tatanan nduk ben kompak tut nggih Mas pinem rolulu spesial lagi kuwi ya tatanan lho jomblesan lho tabuhan Mas tenguk Mas aku urung kowe iki mbok getaki mbok mirsani Gus Audi lenggah niki lho izin ya Gus lah asoy yo Anuman obong asoy sikat abang iki berarti cara dangdut oke yo Mas plak keplak kuwi guse kok mau goblak apa Mas ngene tanganmu abuh kowe plak lambemu penak sing nabuh ki ya gringgingen ngene lho nenono tak dik tak ngono lho Duk kowe kok kono ben rada genah nek ngabani kanca-kanca. Nah. Abanono. Nah. Yo. Delok. Tek ngisi nih. Sangkoke dudu. Yo. Wis karepmu monggo. Ya, Pak. Tak dicikak yo. Salah. Kalem. Terbangmu ki lho, Bos. Pengko ndak tak wehi asoy. Iki kok malah genahno nek sing dituthuk kuwi terbange. Terbange ki lho tabun. Paham to ora? Paham lho mboten? Lho kok malah iki kolaborasi lho, Duk. Kolaborasi lho. Iki tak toto tenanan lho, Bos. Iki sing nyanyi iki Niken Salindri lho. Nah. Awakmu jarang-jarang perlu Niken Salindri. Profesional lho. Iki profesional iki penyanyi iki kok ngendi-ngendi lho. Nah. Lah kok rumah samu sampean iki rumah gitu. Ya-yaan syukur kobong tanganmu ayo. Kobong walat kowe kaya. Anu, Gus, ngapunten nggih Gus nggih. Tenanan iki sekali lagi tenanan. Tenanan ya. Iki nyanyi Niken Salindri lho iki. Lah ora Niken Salindri sapa kok sing ngatur penyanyi top lho. Plak misal kae plak. Terbangin tabuh ben apik. Jengising di sini. Ya.
Bagaimana? Ben ambekan Niken Salindri. Nggih. Saiki nyanyi dhewe bejo dirusui kanthi kudu nyanyi dhewe semangat kaya biasa ning ngene kale. Oh, jan ngene. Iki sungguh-sungguh. Jangan kok pokoke totalitas. Cara mbahmu ngaji to ngene bener salembah walau alam sampe totalitas Pak. Totalitas. Sungguh-sungguh. Sungguh-sungguh. Enduk ape ben istirahat sampean sungguh-sungguh. Langsung rono. Totalitas. Ya. Mergo krono Niken dari Jawa ke Semarang teko, dari Tuban teko, dari Lampung teko. Wah, manapun teko semua krono Niken di sini. Berarti niku sungguh-sungguh. Sungguh-sungguh. Nggih. Menika anu, Bah, wonten permohonan maaf saking UIN, Bah. Menika Pak Ayak. Ya. Menika mboten saged hadir malam hari ini pantau saking Jakarta karena sedang tugas, Bah. Nyuwun ngapunten mboten saged sowan. Saking UIN Bapak Dokter Haji Akya. Iya. Nggih. Profesor Akya. Nggih. Menika mohon maaf. Tapi niki mantu saking Jakarta, Bah. Iya. Niki Niken nggih. Siap, Gus. Jumenengan, Nduk. Jumenengan. 10 lagu medley, Nduk. Nggih. Sampai Sungguh-sungguh. Tembange manut panjenengan kontekan kali kanca-kanca menika juga ada perpundutan dari anu niki Eshatrate Nduk, lagune Mekarlah dari keluarga besar Eshatrate Ranting Ngantru Rayon Mojo Agung. Terima kasih. Manut panjenengan tembange, manut panjenengan. sabar. Buat Albadura Laina. Anu Mas Klitik. Ya, Bu. Kanca-kanca tasik semangat mboten niki. Tasik. Semangat ya. Apamu? Go Saudin. Oke. Alaina. Fajar Berlian. Biasa. Nah niki cegah lek tombo ngantuk. Nggih. Sungguh-sungguh. Sabar. Tembangnya apa? Nduk. Sabar mawon. Sabar. Sabar. Nggih. Inauloha ma'a Sabirin. Oke. Siap. Ngapunten nggih apa kalau teng mriki nggih. Buat Ning Matus kalih Gus Dowi sing lagi berbahagia nembe nampa putra kakung. Nggih. Siap. Ayo Pan, depan. Wong kudu sabar. Lha iya no. Sabar kuwi subur. Subur kuwi Makmur. ora sabar. Kaya ana Lita, ana Mega ben jumeneng bareng sik. Mega Kali Mita. Nur Maulita. Swara suling kumandang swarane. Ora dolek sampe kaune. Tapi Sehat ya. Alhamdulillah sehat. Lita. Lita. Oh. Lita ya. Ya, apa tuh masuk sinden Meli. apa? Meli jadi Mega karo Lita. Oh ngono, Melin. Singkatan. Tak kira lek melet. Betul. Nggih, manut panjenengan tembange cah loro buat Albadura Laina, buat abahamu, awake dhewe berbangga diri malam hari ini bisa hadir dalam rangka jakwi apa rejepan malam hari ini Isra Mi'raj. Jadi nampa penuangan saka Abah, insyaallah sesuk sindene iki mari subuh langsung salat. Lho. Wis bebas sama karo Mega karo Lita wis kan kira-kira omong-omongan lagu apa sing sekiranya sampean berdua itu cocok. Iki nek wektu sak jam setengah mau macam Telung dino ta, telung dino. Mas aku. Napa? Abahe nyune los wae, Ya. Bapak. Ya. Ndunike Relax. abahe ngesake los aja. Bebas. Napa? Kita sumilir nggih, Om. Lah nyang apa to kok ora kitir sumilir iki. Cocok. Yo, digendramne tuk, digairame tuk. Oke. Ya. Sawat iki.
sehat. Kanggo kula mboten ningali jenengan jumeneng. Alhamdulillah ing dalem mriku panjenengan saged jumeneng. Iki yo ora mung Niken Salindri tok bintang tamune. Anissa Bahar teko kuwi lho. Endi Anissa Bahar? Anissa Bahar. Sanju ijan ora nyanyi mangan semangka tok. Ya ora apa-apa ning kene butuhe seneng kok ya. Anu tembange manut cah loro iki manut panjenengan. Duduke mau ora apa-apa, liyane juga enggak apa-apa. Nah. Oh apik nduk wis kuwi wae. Nyapa? Nyapa. Wis kuwi wae nduk wis apik. Iya. Ninggal katresnan. Nah niki Pak. Ninggal katresnan. Aku mau sing sampean takoni Mbak Ika. Langsung tudrak-utak ya ben rodok gayeng ya. Pengen tak takoni lho. Oh alah. Heeh. Siap nggih Mbak Eli. Ya trik tudrak-tutak kuwi. Ika Kresnia buat Albasra lainnya berkah selalu buat Romo Jayamu sukses selalu berkah selalu sehat selalu iya Ken kabarmu Ken sing nembang iki sapa Kresnia ewer Nangis saja nalika sliramu tenane tas dolan ning Gunung Kelut iki. Awas. Jalanan katon sliramu wae kapan-kapan pedahan yang Solo. Ayo. tak suwe
Abang sih. Kaya ngene iki kok ora seneng piye to, Duk kaya. Awake dhewe iki sowan pondok tinimbalan karo Abah. Ya seneng ngatur panglipur, ya nampa rejeki, ya nampa berkah. Ya pokok muga-muga ngene iki selalu continue. Jadi awake dhewe sering ketemu lah. Paling mboten dalu niki sangat-sangat membantu kelancaran perekonomian. Ekonomi apa kuwi? Ekonomi apa kuwi? Ekonomi apa kuwi? Kelancaran perekonomian rumah tangganipun kluthuk. Lah kaya Abah iki nek kapan kuwi ora tau rene to. Kang Gareng anu lho, Bah, kula mikir ekonomi aku. Anu, Bah, pripun, Bah? Derek panjenengan. Hadroh sekali lagi napa sinden? Niken. Hadroh sekali lagi ya? Oh, sinden. Niken sik. Engko bar iki engko pokok panutupe lagu Ayo Ngaji. Nggih. Engko sing tak dekne cah telu lek mau loro iki engko telu. Intan, Lita karo Putri. Lita kali Litu. Kene nduk niken jumeneng. Iki rumah saku takon gendong Putri ya wis gedhi niken. Ya. Terus ngono nduk, jan aku iki jaman biyen tahun 2010 iki. Apa? Enggak 2010 setengah enggak. 2010 nyang apa? Dawe Abah iki sekondang nyanyi, Mbak. Lho lah ya 2010 nyang apa? Gak sida. 2010 ki nesu lho Bang, nesu lho ndang tuwek ki engko. 2010 ki 16 tahun kepungkur ngono lho. Wong ngono. Ya. Ayo tembange untuk Abah napa? Untuk Abah. Lah masalah bebas. Niken. Iya. Kanca-kanca ben semangat ya, apalno ya Abahamu, Gus Audin, terus Alaina, terus keri dhewe Pajar Belian ya. Abahamu, Gus Audin, Alaina, Pajar Belian. 4 kuwi ya, Cal. Ayo coba. Ayo. Abahamu, los ngoten. Singkile ngono. Abahamu. Gus Audin. Gus apa? Gus Audin. Gus Audin. Alaina. Saya. Fajar Berlian. Luar biasa. Nah, iki jenenge awake dhewe menyatu. Awake dhewe menyatu karo kanca-kanca dan juga Al-Badrul Alaina semangat. Oh, kurang satu. Pajak apa? Pesona santri. Pesona santri. Nah, ndang. Selalu di hati. Oh iya. Oke. Selalu di hati. Lah iki nek tangane cekane ra ya ngene lagi. Tembangin apa, Nduk? Niken buat sing padha kepareng mungon dalu menika. Sing lagi rame apa, Nduk? Ropang. Ropang? Abah ropang nggih, Bah? Ropang, Bah. Rodo panguripan, Kok Bah. Abah ropan gitu. Ropang. Lho apa biar paham. Nyuwun pirsa Abah Nduk. Abah itu sama Gus Audin karemenanipun menapa? Yang ngebit. Abah biasane kalau pas Los, Abah los. niku napa pas nyetel niken ngoten niku jenengan napa remene lagune niken napa, Bah? Bokong Semok. Oh, kabeh demen. Niken ki yo ngono. Sampeyan ki pertanyaan kok Abah nyetel sampeyan. Abah ki ra tau ndelok sampeyan, sing didelok mek aku tok ning YouTube iki tadi. Rupamu. Mungkin mosok yo Rupane jam dinding nek dadak. Aki. Abahe mau ngendikan, Mas. Napa? Niken kok ora hot blas, mesti ora energik. Gini. Niki tak sampaikan los, rasa mikir ning kene iki pondok. Kenapa enggak masalah nembang bokong sing Niken iki wis mengeluskan diri ya. Aja mau ubub-ubub pineh ya. Betul. Gini, saya bisa sampean nyanyi sembarang bebas, Nduk. Bokong semok tidak masalah, mergo kuwi karuniane Allah. Awake dhewe salanduring badan, duwe bokong semok mujudke syukur ora apa-apa. ora masalah. Asline kan nyanyi bokong semok, bokong jembling, bokong tepos ora masalah. Sing apik gandenen bokong udunen. Dadi ngono. Asline Mas Mila pembelaan to. Sing apik iki bokong semok anugerah saka Gusti Allah. Kuwi lak bojone bokong lak trepes to.
ditukokke bokongan ke Hongkong. Lah kok nek gawe kuali. Oh, hipen. Ya, Mulang alih. Lah kok gaene kualik malah kaya beruk. Mas aku. Berarti bokongnya malah nih kan ya? Iya. Liane bokong semok, Duk. Liane bokong semok. Napa? Iya, ropang aja, Bos. Ropang. sigar Ropang ya. lega sikep. Sigar. Nah, kuwi sikep apa ropang pilihan? Ropang. Oke, wis koplak mesti ropang. Ele. Ropang Om, ropang. Caca campur sari ya, seragame sesuk digode dhewe. Aku ora tau pedhok koplak kok ketok tuwek to le kowe ning kono. Yo, ropang. Lagi. Sampun, Pak. Sampun apa sampun? Nah, manut iki berarti bimbang. Obahe tasik bimbang. Jamaah. Sampun apa? Sampun nggih. Neh kalau. Kita kasih satu lagu lagi ya. Sak lagu engko saloke nggon wanci ogor-ogor. Nah. Iya, satu lah. Malih napa malih? Sampun ya. Kuwi sapa muni sampun nggih mik. Rendra gitu. Rendra iki sampean. Sensi deh karo aku. Napa tembange apa? Waduh. Pisan kas, Nduk. Satu lagi. Ya? Satu lagi lagi. Mumpung ya. sampean rawuh malam hari ini kaya. Satu lagi lagu lagi. Iya, sigar. Sigar. Ayo, Sigar nggih. ropang sigar. Terus engko loro. Terus tipes akhirnya. Heeh, sigar enggak apa-apa Ya, sigar. diaturke. Anu Mas Luduk, Dalam Mas. jajal ora ketang 3 detik siarno, lagune sigar. Nggih. Kula niku ra iso Yo nyanyi. efisien waktu. Nggih. 3 detik. Niken. Aku Apa gak. MC 3 detik oh ya enak ya. Nggih. Ah. Sigar ya, Dek ya. Iya. Iya, Dek. Ora apa-apa, kowe semu kok. Yo sigar diaturke buat Al Badru Alaina. Ngantru Tulungagung. Al Badru Alaina. Abahmu. Gus Audin. Pacar berlian. Pesona santri. Jok lutuk. Elek. Ora nek sing muni. Wah, aku nih elek kae opo. Malah yo yogamu macok lutuk brongos. Yo malah ngono. Nek abahmu lak jos. Yo sigar. Evan. Niken, wah, san rumah aku tembang apa-apa kok ora enek sing elek sing nembangke Niken iki. Nah. Nggih, Pak. Kok nderek wong nyawer ya. Le kok nderek wong nyawer blas iki piye? Niki bar niki lagune anu nggih, Pak. Ayo ngaji nggih. Niku pancen khusus spesial lagu iki tak gawe untuk Al Badru Alaina. Dadi ayo ngaji ben wong telu. Pripun, Mbah? Pripun? Kok ora enek wong nyawer. Lah nggih, klitik iki biasane pelawak serba nyawer lho, Dek iki. Kula dina iki Gak nyawer tapi nyawer. Oh nyawer. Lah lara kabeh malahan kok ya. Lah iki Kagareng. kecawel sitok. Lek ora nyawer tak sawer dhewe ae. Loh, Oke, Bah. Wah, Abah iki saiki sapa to wani nyawer ning kene liyane Abah iki rumah aku. wis nanggap nyawer ki ora ape ora. Iki Mbah Mudin ya arep nyawer Mbah Mudin. Tapi tahu aku ning Gresik. Disawer malah kepotong kok ya enek ya. Sapa kowe ta? Loh, teng Gresik niku wali niki nderek almarhum Maseno. Heeh. Iki Niken sawer 2000, Mbak Mega 3000. Oke. Wah. Tenan lho, Nduk. Nduk, mikmu mana? Yo. Tembange anu nggih, Pak. Ayo ngaji niku nggih, Pak. Loh, Ya. niki ajeng di Tak sawer sik Kagareng. Sini, Nduk. Loh, apa iki langsung. Niken disawer. 2000. Alhamdulillah, tepuk tangan. Matur sembah nuwun, Abah. wis ono salimondo kena tuku krim. Niken iki cah beneh kok rumahnya kok lek pelawak ra diwe. Sinten mleh, Mbah? Mega. Skincare. Mega. Mega ndi? Putri. Put. Nama sito put suwi. Sak dilebokne neh lho iku lah.
Abah iki mumpung ilinge pas iki wis ra eling meh. Wis ngono. Nah, terima kasih. Ya, makasih. Sanggo tuku helm wis. Tuk. Helm kuping tak pilok. Tuk. Anu jedinge banyune entek rono sik. Aja dhewe. Abah lek karo aku. Klutuke sarep nyawer kok anakne. Yo, gawekne. Ayo ngaji nggih. Ayo ngaji nggih, Pak. Oke, ayo ngaji engko repe gaenen ping 3 cah, ping 3 repe. Double rap sing kene dhewe tok e. Awas. Ji, ro, lu, ya. Ayo Putri. Rita, Intan. Ngaji tuh, ben ayo. Harus. Awas. Luar biasa. Iki anu ya Mas Klidik, Mas Gluduk karo Nduk niken. Engko bebarengan karo Abah, Abah ben minggah ning sasana pagelaran. Diiringi hadroh. Hadroh. Pesona santri. Oh iya no, ora pesona santri mosok pesona yoga. Lah mesakne no. Pengrawite engko do wedaan. Nggih, Abah diaturi minggah ning sasana pagelaran. Nyun. Engko penggalih. niken sik nembang neh rena-rena tembange niken ku enek 75,5 ya anune tembange engko. Bagus. Ya, pinarak rumiyin. Klitik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Monggo, Pak, mumpung wektu pas lan prayoga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Pak Bu nggih. Kompak banget. Muga berkah Pak Bu nggih. Amin. Alhamdulillah Kang Gareng, Pak Dandim juga rawuh, Pak. Alhamdulillah. Mugi-mugi berkah nggih. Iki Pak Bupati tasik teng perjalanan. Mugi-mugi berkah. Nggih, amin. Pak Bu, langsung kemawon. Tadi sudah saya bika ngajeng langsung kemawon ngaji sedikit, Pak Bu nggih. Maka ulama umarok bersatu dan ditambah seni supaya indah Pak Bu nggih. Amin. Mergo misi saya itu cinta agama, cinta negara.
Understand? Menika hajatipun rejepan Pak Bu. Isra Mi'raj pun junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cobi moko saya ajak berpikir Pak Bu nggih supados kula sedaya mendapatkan barokah karomah syafaat ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Sebab kata Isra kuwi perjalanan Pak Bu. Mi'raj itu munggah wonten ing Sidratul Muntaha. Dhuwure langit sapitu Kanjeng Nabi kali Allah dipanggil dening Allah mendapat wahyu Pak Bu. Napa Pak Bu? Wahyu. Penting banget Pak Bu. Mergo kalau kita bisa yakin kita sebetulnya bisa seperti nggih menika sahabat Abu Bakar Siddiq Pak Bu. Sesepuhipun sahabatipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergo pertama kali Isra Mi'raj Kanjeng Nabi sing percaya dulu ki nggih menika sahabat Abu Bakar Siddiq Pak Bu nggih. Lainnya menusul. Mugi-mugi awak-awak supados menyusul percaya Isra Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diangkat dadi nabi umur sekawan dosa Pak Bu. Dan Kanjeng Nabi umur 53 dipanggil Allah nampi wahyu salat 5 waktu. Itu wahyu lho Pak Bu. Pak Bu. Mulane saking pentinge wahyune Allah iki wonten peringatan. Darane kata peringatan ini penting apa penting? Penting. Kados peringatan 17 Agustus. Nggih napa nggih? Niki peringatanipun Isra Mi'rajipun junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana? Supados apa Pak Bu? Salate awake dhewe ben iso salate kaya salate Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga wong sawangsul para kiai, para santri salat kuwi omonge angel Pak Bu. Napa? Omonge angel jane ora. Napa? Omonge angel jane ora Pak Bu. Napa kok mboten Pak Bu? Samestaya percayanipun Allah Subhanahu wa taala percaya to mboten? Pak Bu. Sosok biasane ngomong-ngomong kanca-kanca niku goleki Gusti Allah kuwi manggen wonten ing dodone dhewe-dhewe. Le goleki Pak Bu. Niku salah kaprah Pak Bu. Bener itu sepundi Pak Bu, bener goleki Gusti Allah tetep wonten ing langit sapitu mriku Pak Bu sing wonten ing Sidratul Muntaha Pak Bu. Sosok orang mengatakan Gusti Allah iki manggon ning awake dhewe-dhewe. Nggih napa nggih? Niku salah Pak Bu. Saya lawe contoh Pak Bu. Contoh sampean kabeh iki gadah HP napa mboten? Ada gadah mobil, ada gadah yatra uang, bojo anak. Nggih napa nggih? Kira-kira panjenengan iki duweni truk, bis, mobil, HP niku HP manggene ning jerone dada apa ning jero dada HP? Lah, Kang Titi kan guyu. Cara sampeyan iki ngeten mawon, sampeyan kuwi duwe mobil, wis contoh mobil, tak anggap semuanya itu punya mobil semua ben sugih Pak Bu nggih. Sampeyan kabeh duwe mobil, mobil iki manggone dadamu apa tetep ning garansi? Mobil tetep wonten garansi napa wonten kene? Jelas? Ning awakmu sareng duwe mobil, gadah mobil, ning kene mugi enek. Wonten. Ning awakmu ki ndak duwe mobil, ning kene mugi ora enek. Mobil iki tetep nang kono krana punyaan kamu ning kene enek. Ini kene ngakon duwe mobil, ndak bisa diingkari. Bagaimana?
Bagaimana? Tur Allah Subhanahu wa taala ki enak tenan Pak Bu manggen ning kono Sidratul dhuwur mriko. Ning kono awakmu duwe Allah, ning kene mugi enek. Ora cuk Allah manggon ning kene iki mboten. Ora cuk mobil trukmu manggon ning kene iki mboten. Bagaimana? Allah tetap teng Sidratul Muntaha, Sidratul Muntaha. Contohnya Kanjeng Nabi Isra dipanggil ke sana. Gini apa nggih? Orang banyak mengatakan ini Allah, kabeh ke Allah. Ini kok akbare Allah, bukan perwujudanipun Allah, Pak Bu. Perwujudan Allah tetep ning kono, ndak ning dodone awake dhewe-dhewe. Mobilmu perwujudannya tetep ning garasi kono, ndak ning jero dodomu. Ning dodomu ki enek mergo awakmu duwe mobil. Understand? Bagaimana? Oke. Bagaimana? Yes. Krono kajate iki mperingati Isra Mi'raj sing terangne masalah niki Pak Bu nggih. Nggih. Bagaimana? Oke. Dadosipun kalau sedaya kuwi saged mangertos seperti ini Pak Bu, salat iki gampang. Lek panjenengan awakmu duwe Gusti Allah ning dodomu ki duwe Gusti Allah gampang salat kuwi ora angel. Ning krana awakmu angel salat ki napa? Awak kabeh iki ngaku-ngaku Gusti Allah manggoni dadamu. Mbok iya, mobilmu lho mbok njur dadamu kira piye kira-kira. Kira-kira piye kira-kira? Anu bedosol, Pak. Kok bedosol ndak sedeng. Nek kene cukup duwe kuwi mobilku gadah ngakon kuwi nduwe mobilku. Allah seperti itu, tetap Allah di sana tempatnya. Karena aku punya Allah di sini ki ada Allahmu Gusti Allahmu Pak Bu. Bagaimana? Mergo diterangne daki-daki terus sampai esuk mboten nutut. Kula serampangi sing penting jelas lawan paham Pak Bu nggih. Nggih. Engko lek tak daki-daki Kang Klidik ndak do nyanyi apalagi Nika Sali itu ndak nyanyi. Rugi. Rene tak undang lakon nyanyi tak menghibur semuanya boleh barokah, be seneng kabeh. Nggih ta? Nggih. Lanjut. Allah tetep wonten mriko ta wonten dadamu? Ning mriko. Allah tetep ning kono apa di dadamu? Ning mriko. Mobilmu tetep ning garasi apa njero dadamu? Garasi. Kang Kluthuk aja pinter ajane. Hebat aja. Niku nggih duweni garasi tok. Isen-isene mboten enten. Pak Bu, bagaimana? Kalau kamu mengerti seperti ini Pak Bu, insya Allah sholatmu bisa terkuasi wallah isut kono tenan, kenceng rono tenan Pak Bu. Mergo dodomu ki merasa Allah ki ada, mergo kamu duwe Allah. Contoh Pak Bu, sampean kabeh ki upama duwe duit rodok kandel ngono. Duit kandel ki manggon jero dodo apa wonten ing dompet utawa wonten sak. Teng sak ta? Krana awakmu duwe duit kandel dompet sak dodone iki ngerti kuwi duitku. Ayo budal nganti nyang pasar, nyang toko, golek apa-apa. Ya berhasil mergo duwe duit. Nggih mboten? Nah ini masalah sholat Pak Bu, kalau betul-betul Allah itu Allahmu waktu di sana Pak Bu, sholatmu ini rono parane orang dengkluk ngene golek ndak kono tetep ning kono Allah kuwi Pak Bu. Sing salat apane? Monggo cara berpikir Pak Bu nggih. Panjenengan merem kenek, melek kenek, penjus sholat pokoknya motone kesana, angane kesana, maca apa sing kok waca golek teko kono. Teko kono. Nek awakmu ki mek ndengkluk golek Gusti Allah mangken ning dodomu. Dodomu aja Gusti Allah tetep ning kono. Iki mek duwe, Pak Bu. Contoh cara awakmu ki sujud sing diwaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi kaping 3. Nek awakmu sujud niku mek ning kono, kamu Allah ning kono. Ya sujud subhan rabbi Allah wa bihamdihi sujud tapi angane rono-rono
Coba panjenengan meneng subhana rabbiyal a'la wa bihamdi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Ora noleh nyandi-nyandi. Ora mungkin awakmu kumplung mlebu. Ora mungkin awakmu rono mergo ronomu kuat menuju sana. Bagaimana kira-kira? Masuk. Bagaimana kira-kira? Masuk. Bagaimana? Asik. Asoy. Bagaimana? Kenceng tarku wasiwal kesana. Apane? Arahe. Mergo wong kuwi Pak Bu angene. Sukmane bantere angen kuwi kapal jet mawon kalah. Contoh kalau kamu sudah pernah ke Mekah Pak Bu nggih. Mak plek wis teko Mekah. Jet mawon jet gitu. Tapi angenmu jet Mekah. Mergo wis tau roh Mekah. Roh Lampung jet, Bali jet. Kemana jet-jet mergo wis tau roh sana. Lah iki amrih ruwe sana Pak Bu. Allah dawuh wala tafaraku padha gondelan tampar-tampare Allah. Sapa tampare Allah? Ya kuwi nabi, wali, kiai. Sapa sing gondelan kiai teko me wali, sapa teko me wali teko nabi, teko nabi teko ridane Allah Pak Bu. Bagaimana? Bagaimana? Lanjut. Sapa demen karo kiai, prasasa demen karo wali. Sapa demen karo wali, prasasa demen karo nabi. Sapa demen karo nabi oleh ridane Gusti. Bagaimana? Penak apa penak? Nek kalau kamu jalan-jalan Allah mboten kamu lakukan, tak mungkin kamu bisa ke sana. Bagaimana? Kalau diterangnya Pak Bu, sholat kuwi dulunya 50 waktu. Dunge Isra Mi'raj Kanjeng Nabi dados 5 kangge umat kita ini Pak Bu nggih. Itu kalau dikajikan yang dalam Pak Buge 5 waktu itu saringate isya subuh luhur asar maghrib yang harus kita lakukan saringate hakikate nul. Jadi hati ini kan nul hanya punya Allah saja Pak Bu. Hati nul punya Allah. Coba panjenengan angen-angen Pak Bu. Hatimu nul yang hanya Allah tarku wasiwallah. Bagaimana? Kira-kira nopo apa nopo kira-kira? Nopo apa nopo? Nopo apa nopo kira-kira? Mulakno kalau kita semua itu wahyu Kanjeng Nabi sholat wang 5 waktu kita lakukan, dah insya Allah bakal nyukupi apa kebutuhannya Pak Bu. Pak Bu, jangan dawe Allah dawe Nabi kamu mentahkan Pak Bu. Kebanyakan dimentahkan Pak Bu. Wong sholat tak golek swarga, wong sholat tak wedi neraka, wong ibadah kok golek ganjaran, wong ibadah kok golek itu tadi. Wih dimentahkan, seharusnya dikuatkan. Mergo itu dawe Allah. Allah mengebang-ebang sapa sing ngene dadi ngene, sapa sing dadi ngono, sing dawuh Allah. Sinten dawuh Kang Gareng, Kang Pidik. Allah. Jadi semua itu tanpa ada pamrih tidak bisa melaku. Contoh saiki para pejabat gelem dadi pejabat iki pamrih bayaran mboten.